masyarakat wong gempol do sinau kabeh arep memperingati hari kemerdekaan Indonesia ini. Kami merasa bangga atas dukungan dari RT 19 sampai 23. Semangate mak-mak wis ora ana sing nglawan. RT 19 nganti 23 mak-make wong dempul niku ora ana sing nglawan. Nek dibandingke sak gemolong tak kira ora ana sing bandingi. Kula yakin wong sak gemolong niku seragame semangate suksesi apa-apane nek dibandingi karo dempul tak kira ora ana apa-apane. Nyatane panjenengan mirsani ta arep mlebu dempul ana taman. Lah sedina kok dadi taman elek kaya ngene berkat Pak RBU RT 20. Iki mung RBU RT 20 lho. Jepen dereng BRW lho niku. Satu hari iso nyemangatke wong sak mbrek semono dadekke taman kaya-kaya napa niku nek teng crita niku sewengi dadi niku Bandung Bondowoso. Wah, berarti RT 20 iki kaya Bandung Bondowoso. Nganti do kaget ana taman kok eloke kaya ngono. Kula niku mulih ngoten lho do kaget. Tak kira itu kok bane wah ana taman wah elok tenan. Alhamdulillah. Ini berkat semangat dengan ibu-ibu, mak-mak sing nyponsori. Panjenengan dereng pirsa mangke nek senam teng mriku jeng minggu. Walah jeng minggu pokoke meriah meleh niki. Ketoke wis do tuku kaos kabeh. Semua kita abing-abing kita ini. Rong puluh selikur, walikur, telikur, kabeh kaos kanyar. Insya Allah nanti hari Minggu kita akan melaksanakan jalan bersama. Bapak Ibu yang kami hormati, nah karena ini waktu sudah menentukan jam 9 kurang 30 menit. Pasti Pak Dr. Agus Pau kalau telepon pokoknya setengah 9 hadir, ternyata kurang 5 menit pun teng mriki. Nah niki lho. Mung badhe semarep panjenengan seragame sing anyir-anyir niki lho. Alhamdulillah sarasian pada malam hari ini berjalan dengan lancar atas dukungan RT 19 sampai RT 23. Mudah-mudahan acara yang demikian ini bisa menjadikan masyarakat Dukuh Dempul khususnya bisa bersatu, bisa rukun, guyub rukun, dempul bersatu. Terima kasih. Inilah yang kami sampaikan kepada warga dari RT 19 sampai 23. Mudah-mudahan acara seperti ini menjadikan kesan kita bersama, kesan yang lebih indah. Upon di sawang padu atau kono niki mekar anten foto sing sumebar teko ngendi? Teng internet sesuk niku pun muncul niki. Nah, wong dempul kok metu kabeh ngene iki tenan apa ora tenan kok kae. Ora mung edok-edokan ora settingan. Asli wong dempul kabeh niki. Medal sedaya wonten malam tirakatan ini. Mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kepada kita semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Ketua RW 03 Dukuh Dempul Ngempat Padas Gemolong Bapak Haji Sukarti. Mohon dengan hormat beliau Bapak Lurah Desa Ngempat Padas Gemolong. Satu pun dimulai.
dari kepolisian. Fotografer, mohon untuk mengambil gambarnya Bapak RW 03 jempol tempat pada beserta Bapak RT Ibu RT 19 sampai 23. Bapak RW 03 Desa Dempul Kelurahan Kebat Padas Kembolo. Terima kasih. Ya, santunan dari Bapak RW 03 beserta Ibu Dempul, ada sekitar 7 orang yang dipilih langsung beliau Bapak Sukadi RW. Semoga dengan adanya santunan ini menjadikan anak-anak menjadi anak yang cerdas, anak yang soleh-solehah, berguna bagi masyarakat, nusa dan bangsa. Allahumma amin. Ya, mohon Bapak Imam sudah. Terima kasih kepada Bapak Sesepuh Kelurahan Sami, Bapak Haji Sukarti selaku RW 03. Yang kami hormati Pak RW 3 Kelurahan Kepadas, Pak RT Stoyo 19 Dugi 35, Bapak Ibu Stoyo warga Dukuh Dempul Gendalu nggih Bapak Ibu. Ngapunten kula kalih Pak Bayan telat niki wau mumpun lokasi kepinten Pak Bayan? 5 napa 6 nggih. Napa 7 ya malah niku wau. Angger tenggen kene dicegat kan Mam, cegat mulai kan Mam, terus sampai warek niku. Padahal jeng-jeng jajeng upacara sih ya. Oke, sakdene pun ngapunten kula telat. Kemudian terima kasih Bapak RW, Bapak RT, Ibu-ibu, Bapak Ibu sedoyo sudah mengadakan acara malam tirakatan untuk memperingati Hari Ulang Tahun Republik Indonesia yang ke-78. Semoga dengan acara pada malam hari ini bisa mempererat tali silaturahmi, tali persaudaraan antaranipun sedaya warga Dukuh Dempul RT 3, ERW 3, Kelurahan Bapadas. Kemudian kami mohon dengan adanya acara pada malam hari ini kami titipkan nggih, tolong dijaga keamanan, ketertiban, kondusivitas di wilayah khususipun RW Dempul Kelurahan Bapadas. Seperti yang kita ketahui bahwa nanti tanggal pinten Pak pilihan 14 Februari nggih wonten pilihan pemilu dan pilihan legislatif legislatif niku DPD, DPRD, DPRD provinsi dan DPR RI. Kemudian juga untuk memilih presiden dan wakil presiden. Untuk itu kami mohon kepada khususnya warga RW 3 mohon untuk dijaga kondusivitas wilayah masing-masing. Mboten sah padudon nggih pilihan benten-benten mboten masalah. Siji milih A, siji milih B, siji milih C mboten masalah. Mosok pilihan aja padha kabehan mboten mungkin nggih. Sing penting kalih tangga mboten sah congkran, mboten sah padudon. Saling menghormati, wong nggih tanggane jare sedulur sing paling cedhak kan tangga nggih. Mosok nek arep masuk angin dadak arep preso ngaturke teng rumah sakit dadak ngenteni dulure ngajak kata selak kasep nggih. Kemudian terima kasih untuk warga RW 3 meriah sangat. Dalam-dalam dihias, tadi pagi kami juga mengantar tim dari kecamatan untuk lomba K3. Panggil Pak RW, Pak RW. Matur suwun Pak RW. Niko ngidamel taman elok ramum.
Demikian sedikit yang dapat kami sampaikan. Sekali lagi kami mohon kepada warga RW 3 untuk selalu menjaga terutama kebersihan lingkungan. Niki musimnya ngeten niki angin gede beberapa hari terakhir di Kali Jambi nggih Gemolong nggih Tanon niku terjadi kebakaran. Dados sebabe sing teng ngrendeng nggih wonten wingi teng Kali Jambi yang betina Pak wonten. Teng Grogol nggih wonten teng Jenalas nggih wonten omahe telas. Untuk itu kami mohon apabila Bapak Ibu membakar sampah napa damel diangan sapi napa nek omahe ditinggal nggih listrik resik dipejai sing mboten kangge nggih dipejai kabel-kabel sing pun kinten-kinten pun mbebayani nggih digantos ngoten nggih. Demikian yang dapat kami sampaikan, ada kurangnya mohon maaf ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shailillah, shailillah, shailillah.
Suwene dijajah, kita tidak percaya diri dengan ketunyaan kita sendiri. Juara nek juara gede, juara musrali, juara kok cilek cilek, cebulek malah muyuh. Juara Jowo. Ketua PBN Kabupaten. Wedus kok wedus sini, nonton kuning kuning, oh wedus Jowo. Wedus kok gede, kupingnya ngaplah ngaplah. Tawa. Wedus susrali. Lah dingoni-ngoni dhewe nek gak wani ngarani. Wedus sing dhewe lho. Enten meneh omah kok omah. Alam sarasen. Gedhe kreyot omah Jawa. Omah kok omah tembok cagake ukir-ukiran Spanyol. Wes. Ya tukange tiyang dempo nek diarani omah Spanyol iki. Ibu-ibu niku malah nih ana gula sing putih, putih resi, legi gula Eropa. Gula bareng coklat, geledek, jemek gula Jawa, nabi ya sampean kok nandur-nandur tebu dhewe padhike gula ya nang ceper teng Sragen niku bareng dadi gula nek rawane nganggep gula Sragen niki sisa-sisa saking suwene awake dhewe dijajah Belanda. Alhamdulillah wau Pak RW sampun ngendikan atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa dan didorong keinginan luhur Indonesia dipunparingi kanugrahan merdeka 17 Agustus. Merdeka! Oke, tanda. Alhamdulillah sing kaget berarti kupinge sing ora kaget berarti kupinge rodok. Kaget ge. Oh berarti tengen nggih. Kula nak mriksa, kula nak dokter pun 33 taun nak mriksa kupinge wong iki gak nganggo alat mung tak getak kok. Andre diketak jumbul berarti ya. Getak kok meneng wae. Enten sing mriksake mripat barang Pak Dokter, mripat kula pun rapat tek cethok, gak tak jikoke alat tak budaya atusan roe ketak. Atusane sing ndi? Niku sing abang ya wis normal atine. Ora usah diperiksa, mripate cek normal, cek iso bedake. Atusan karo ketak merdeka. Sing luwih elok meleh, wau pun nyanyi Indonesia Raya to. Lagu Indonesia Raya niku sinarang di pancen wonge. Kula nek nyanyi niku merinding. Mergo kalimat-kalimat niku mboten kalimat biasa. Lagu Indonesia Raya niku ngemu harapan dan doa. Pesan para pahlawan dipun tulis wonten lagu Indonesia Raya. Saya pinter selawatan Indonesia Raya iso mboten jaman. Oke, sunggal mawon ya Indonesia Raya mriki. Sinten dewane? Eh. Satu saja, pun Pak RW pun siap yang oli lho, monggo maju mriki. Wonten mani, pun kesel ge. Wonten kalimat yang luar biasa, monggo nggih. Eh Pak Bayan. Oh Pak Lurah nggih. Wau, kalau bersangka Pak Lurah kan dering rawuh ngoten. Sedane nggih rawuh. Ya alhamdulillah Pak Lurah, Pak Bayan, Pak Wondo, Pak Woy. Cangkem. Potongane ora cocok ya jan niku. Ora cocok. Lurah merum tahun dek kahmat ni biasa. Sampun Pak Lurah Pak. Calon mati. Calon mati. Kaki hari ini.
Depok Mundi aku mau cerita mau. Lagu Indonesia Raya niku lemu doa harapan lan pitutur. Ada nih sakada nih orang aksi wong kayak jubilane malam tirakatan. Kenapa kalimat ini juga? Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku, semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Karena ini kok kayak saya mau kan maju wong. Hiduplah tanahku, niku nggih donga, niku nggih harapan. Para pahlawan-pahlawan ingkang berjuang memerdekakan Indonesia meliki hiduplah tanahku. Awake dhewe meling duwe lemah Indonesia niku diurip-uripi. Maknane hidup napa, Pak? Urip. Lha nggih, tengere urip ki apa? Obah. Pak Giar ngarani urip nek obah. Nek ora obah? Yo ora, mikir iki urip apa mati? Mati. Urip senajan mati ora obah. Nek nurut ilmu biologi, urip iki pancen siji obah, loro mangan, telu ngombe, papat bertembang biak. Ini nek nurut ilmu biologi. Nek nurut ilmu alam liyane sing diarani urip niku fungsinya napa jenenge? Fungsinya berjalan dengan baik, nah, niku jenenge urip. Mek niki diarani urip mergo dinggo muni suarane dadi banter. HP niku diarani urip mergo didudul-dudul nggih iso ngirim senajan ki ora obah. Ana Pak Giyan pokoke urip iki kudu obah. Padahal Pak Giyan iki ora patek iso obah. Nek Mas Karti niki tasih enom niki nggih. Mula Pak Bayan iki tambah elok niki. Pak Bayan iki nek cara sembuyane cah enom ngoten jenenge pedomane pandangan hidup. Nggih, lagek memandang cewek wis langsung hidup. Jenenge pandangan hidup. Bahaya. Nggih. Ah nek Pak Wondo niki pegangan hidup. Isole hidup nek wis megang-megang. Ya kan itu. Nek urung megang-megang wis ora iso hidup. Nek Mas Kartin ini perjuangan hidup. Untuk bisa hidup harus berjuang. Nek Pak Diono niku sudah berjuang tidak hidup-hidup. Waduh lah. Gele mung gocek pengen kadang ini gak pengajian wong judule ora nek pengajian kok judule mung sarasean iki. Dadi nek mung cerita-cerita ngeten iki zaman mudeng yo karepe. Berarti awake dhewe diweling karo pahlawan sing aran sinten le sing aran lagu Indonesia Raya sinten? Biar Supratman. Sinten? Supratman. Di R apa di R? Wondo. Wondo. Kok nunggu pantai kamera fase di Indonesia Raya. Wakil Rudolf, iya wong Jawa apa Londo, iya mbak, tarani wong Londo ini jenengi wakil. Wakil ini sih nyenek Jawa, tarani Jawa ini anggur Rudolf, udah ini jenengi wong Londo, blasteran. Gih, hiduplah tanahku, awake dhewe diwarisi negara Indonesia ini, tanah yang luar biasa hebat. Negara sak dunia ini sing paling elok Indonesia. Daratane yombo, lautane ombo, bahkan 13 ribu pulau teng Indonesia. Lelah, nera presidennya wong elok, ono koyo, koyo iso ngatasi kok pulau kok teluasnya punjul, bahasane beratus-ratus, sukunya berbeda-beda. Udah angele, ono bayan musak lembah pe, ora tau kacaan lele marani rakyate.
enggak ya Pak Bayang nyegani ya cedul perlayatan ya teko enggak belum jago kan narik pajak galah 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 Indonesia ini negara elok 13.000 lebih pulau lautane luweh ombo jenengan nek sing duwe kolam lele niku berapa biaya ningu lele wis golek winah gawe blumbang ngingoni niku entek ragate larang Indonesia niku dicepai laut semono ambane ora tau makane wae sak wayah-wayah enten panenane niku kanugrahane Gusti Allah ten negara Indonesia diweling hiduplah tanahku berarti sampan sing di pekarangan kuwi lemahe diuripi jenenge lemah urip kuwi nek ana tandurane tuku ampun ngantek duweni lemah kok ora ana tukulane kuwi jenenge pripun bayan tukul iki tahe tukul sing ora tukul ya iki mulane awake tak kumbien kenal pisan nang saya hari ya cilik tega tukul-tukul ngono sampean. Berarti sampean nang duwe lemah, duwe pekarangan niku kudu diurip-uripi ben wonten asile. Nek urip-urip lemah jenenge petani, sayange wong Indonesia niku sok-sok salah paham, rumangsane dadi petani ki asok. Mboten, pekerjaan paling hebat teng Indonesia niku jadi petani. Rumah sana sama nak sengilo atau Pak RW gitu ya di kepala sekolah gitu. Wah kencing paling elok nih tuh dari petani, dari bayan boh, dari lurah boh, dari dokter les. Paling elok nih tuh dari petani, dari petani. Pak Bayan sama nak nyebut Pak Bayan elok ya elok ini. Kalau nak jagung gak tak hubungi pajak jajal dia. Ben garap ya garap bayangnya baik. Sampai ngarep malam itu lasa busana konrak kondo. Coba kan lu balik cah lana kan. Ngomong kan lu balik cah kaya aku rata kom mesti ngono. Petani niku pekerjaan yang paling hebat sebab napa awake dhewe niku nake karo dokter berubah kira pol-pole sesasi rong sasi pisan. Nek petani hasil pertanian madang sedina ping pira? Ping telu. Ping telu niku ora iso ditawar mila pekerjaan paling hebat menjadi petani. Umpama negara Indonesia itu kan naik rodo umpomo kok ngantek ono gigiran terus rano wong ngadol bensin terus motor gak iso mlaku truk ra iso mlaku sing mangan warek sinten wong tani mergo duwe gabah duwe beras pak guru duwene kapur arep mangan dimut ora yo malah mulas wong enek mung kapur pak bayan duwene setruk pipil pajak arti pangan yo ora enak apa ini dek dokter duwene obat dipangan mentuk sing iso urip sinten sing iso urip petani mula sampean diweling hiduplah tanahku berarti sing duwe lemah diurip-urip biar menghasilkan lemah niku kanugrahane Gusti Allah ditanduri gabah sitok pukul pitung muli saben sak muli satus berarti pitung atus diceblohi wit jagung sitok pukul janggel rusak sama wis tau ngitung jagung kae sithik pira wah kakae ra ilo ilo niku sing iso nandur ngoten niku petang mula mulinge Mbah WR Supratman mau hiduplah tanahku lemah ini ku diupokoro ben dadi makmur sayangnya nih ya wong tua gendak yang ninggalin kan ninggalin lemah nah iya kan ninggalin lemah dan dengan anaknya yang papat lah yang didun papat sidangnya yang mana yang mau sidik-sidik ya arti tangguri dari rapatnya cucuk sidangnya wah ada apal kabin itu ya kan mau tidur mau tidur hiduplah tanahku nek tanahipun do iso urip makmur hidup
hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku, mangke negarane dadi makmur, desane dadi makmur, kados Dempul iki ra desa sing makmur. Kula bolak-balik ngubeng teng Dempul, golek omah elek iki ora enak. Mboten enten omah sing ora ana hondane ora enak. Betapa Dempul iki kampung 5 RT kan makmur. Dalem iku nak elok-elok ngeten. Pager mawon stainless. Kulih Pak RW ini, Masya Allah bateh loro di rumah semua mandane wis nuroni cek piye Pak RW kamarnya cocok iki omah sapa enten 10 6 oke kamare 6 ku cara diratani semua ora ra sida turu sak jam ning kamar siji sak jam ning pindah kamar loro sak jam ning kamar telu teko esuk ora sida turu mau pindah pindah kamar, sok-sok malah rakober di kamar, ngatang-ngatang nih ngarep TV lingkaran nih ngarep TV ngantek saring Dempul ini negara sing makmur bergono kok kabeh diuripi sing duwe lemah lemahe diuripi sing duwe pekarangan pekarangan diuripi sing urang duwe lemah tangane melu blah melu urip sing iso pasah-pasah nganggo pasah sing iso graji nganggo graji sing iso ngobahke ampril nganggo ampril iki jenenge hiduplah tanahku hiduplah negeriku bangsaku rakyatku sedoyo temandang ora ana sing kula Dempul luar biasa ini cara gebolong paling elok gitu. Paling elok gitu. Enten mboten Pak Boyan sing nunggak pajak enten mboten Pak Boyan. Enten sing nunggak pajak itu. Pak Wonto malah. Pak Wonto nek nutut pajak ora di apa-apa, pajak di apa? Ya berarti awak itu ditinggali negara ini dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Nek gak dilemah tenagane sing digunakke, kekuatane digunakke. Sing pun pensiun kados Pak RB kang sedilo lekas pensiun nggih mulang muruk dateng masyarakat sekitar. Mulang gak kudu nang sekolah tapi nggih mucal muruk dateng masyarakat sekitar iki jenenge hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku. Semuanya kudu urip. Nangge cara pripun? Bangunlah. Nek macet ngono ben sampe. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Kula iki gumun, Pak W.R. Supratman iki lehne meleng tek urut men. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Niki didhisikke bangun jiwa apa bangun badan? Lagune niki lho. Niku mboten ngarang tapi niku disengaja. Entuk ora niki cara nyanyine diwali. Bangunlah badannya, bangunlah jiwanya. Mboten oleh, wonten asline ya bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Pak W.R. Supratman trek perso membangun Indonesia itu dimulai membangun jiwa. Kados dalu ngeten iki komplit iki. Pak RW lebih datang bangun jiwa. Kula matur ngeten iki bangun jiwa. Nek ana pengajian niku bangun jiwa, selawatan niki bangun jiwa. Daharane bangun badan, bangun raga. Sane penting putih, bangun jiwa karo bangun raga. Kabeh penting. Jawaban golek selamat ngono iki. Kabeh penting mbok-mbok yo ngrung paham apa kiat ditrek ketoke tumpeng. Niki jebulane nasihate simbah-simbah. Syukur nang Gusti Allah dilambangke nganggo tumpeng. Artine tumpeng niku nek wis kadung metu kudu mempel. Guyumu kok sajake mesu ngono iki apa ngene. Tumpeng tiang niku nek wis kadung air metu teng alam donya kudu mempeng leme temandang temempeng leme nyambut gawe nek cah sekolah mempeng leme sinau nek pekerja mempeng leme bekerja nek dadi wong lanang mempeng tanggung jawab ning keluarga dadi wong wedok mempeng tanggung jawab ning gone rumah tanggane mriku nek dadi bayang ya kudu mempeng narike gak ya nek. Iki nek rata tamat ya engko mesti boros ra kok tetep kenceng.
Aku gak kok bocah apa mas, contoh ngantuk mas. Apalagi maknanya tumpeng nek metu kalau urip niku kudu urip ngoten niku ora oleh urip kok mung sasake urip koyo sehat kok mung tengah kok nang prapatan niku jenenge metu ngoyo tapi ora menteng bablas metu kudu menteng tumpenge digawe saya dhuwur saya cilik saya dhuwur saya cilik saya dhuwur saya cilik sebabe napa kok sing gedhe ra kok dhuwur ambruk ambruk nek sing gedhe dhuwur artosipun apa weliye simbah senajan meh murid nyambut gawe mempeng kaya apa sekolahmu sinaune kaya apa nyambut gawe mempengmu kaya apa aja lali kabeh wong urip kuwi tujuane mung munggah nang ngarsane Gusti Allah yo nyambut gawe ning yo ora lali karo lindung nang Gusti Allah eling-elingen Pak Wonto iki mbok kulo ning kulon tasyun sesuk ewok tenan wis ana wis sampeyan wis dadi kiai anyaran kene. Aja kandha nek sing marahi aku, aja kandha. Ki tumpeng nek metu kudu mumpeng, nyambut kae kudu mumpeng ning aja lali nyambut nyuwun nang Gusti Allah. Mula tumpenge saya munggah saya cilik. Iki dandeng tumpeng ora patek sempurna, biasane ning isore kene nek buceng. Napa buceng niku? Alah sing nika kok sing cilik-cilik di napa? Golong kira lek bunder nika sing dipincuhi nganggo godhong. Ora apem kaya apem. Nggih, iki kaya kukusan cilik nika lho. Nika jenenge apa? Jenenge buceng. Napa maknane buceng? Nyambut gawe sak mempeng-mempenge tetep kudu buceng. Nyebute nang Gusti Allah kudu kenceng. Ono. Iki jenenge budaya iki ngene iki. Samana cumbule dalil wong budaya kok mule dalil. Kuwi nasehat buceng nyambut gawe ya mempeng napa nyebute nang Gusti Allah, zikire nang Gusti Allah ya sing kenceng. Terus biasane kuwi enten ningkunge tapi kok malah wis diketok-ketok ngene iki apa? Nek diketok-ketok iki nah broiler ngene iki. Oh, iku ngene. Nek sing utuh nika ingkung. Ingkung niku saiki gawe ingkung wis ora tek do cethok. Ingkung sing bener niku ayam nika jeruane dibuak mergo nika kathah regete terus sirahe mlengkok ngesep ning jero dodo. Niku ingkung sing bener. Ingkung sing bener niku sirahe mlebu nang jero dodo. Napa kok kudu nganggo ingkung? Ingkung biasane sing dienggo niku jagung. Mboten babu. Iki ora masalah perkara gender mboten tapi sing dienggo ingkung niku pitik lanang jago. Mergane napa? Tiyang niku nak pengin dadi wong becik syukur nang Gusti Allah harus rela membunuh menyembelih sifat-sifat jago yang sombong. Jago kira rodok sombong. Iku to. Ah wis iso. Kaya ora iso liyane ora iso. Wong nek sithik wedok ra mboten tau to, mboten tau. Oh, langsung kelurung sumurung. Ngono kuwi. Wong enek jago, enek wedokan babon ya terus diwangi ceker ngono kuwi. Terus sing babon kuwi angker ngono jagone wis golek liya meh. Lah pancen yo ngono kuwi modele modele jago. Sifat-sifat sing mboten sae ngoten niku kudu wani diblek. Sifat-sifat nafsu sombong takabur dibleh sidatekno ingkung sirahe pitik terus mlebu nang jero dodo. Lebih baik orang itu mawas introspeksi goleki kesalahane dhewe. Ingkunge wong saiki iki malah sirahe iki dongangak-dangak goleki salahe wong liya. Sing bener iki mongki goleki salahe ngantek ora kober goleki salahe. Nah, niku ingkung sing bener, Pak RT, Pak RW jeng nek enten ingkung dibenehke sirahe mlebu nang jero. Nang jero dodo niku sebuah pelajaran saking simbah menjadi orang itu harus bisa membunuh kesombongan dan takabur, lebih baik noreksi dateng kepribadianipun piyambak-piyambak. Mergo tiyang niku nek senengane nyalahke wong liya isane mung geluh.
Tapi orang itu kalau mampu mencari kesalahan diri sendiri, uripe dadi ayem tentrem. Bapak karo ibu pun tahu padu napa dereng. Sampeyan padu karo bojomu ngono mergo rebutan salah apa rebutan bener? Rebutan bener. Ora gelem ngaku salah. So nek ingkung ngene sono, wong niku kudu iso golek salah e dhewe, aja mung merasa lah nek padu ya, sama nek padu karo biasane sing disi iwano ngono pake apa bu? Oh pake sebabnya apa? Sake orang dikei kake ya bu Pak Wondo sawu padu karo bojone ambe dino Tuso. Lah iki pun tau nopo dereng? Oh dereng alhamdulillah. Lho niki Pak Wondo urung tau padu karo bojone. Maksude urung tau ngaku. Temane mbok tapi urung tau ngaku. Tau berang. Tiyang padu niku mergo salah satunya sombong merasa benar. Tidak pernah mau merasa salah. Tiyang niku nek urung ngaku salah gak bakal padu karo sapa-sapa. Disalahke wong ya wis. Kula niku kerep disalahke wong. Tapi ya tak jarte wae wong sing nyalahke mung wong wae. Nek disalahno Gusti Allah lan niki kula hati-hati. Aku mau ceritake iki pas kula ngeterke tiyang kaji 2017. Tahun 2017 sing gumpul mboten enten. 2017 sing enten pun. 2017 kula ngeterke haji tiyang 444. Ampane apa lho padha 444. Rikala ten Madinah. Hotel kula karo masjid niku 250 meter. Padahal kula nek teng masjid mboten tau dhewe mesti nganti wong tuwek-tuwek sing mek mangkat teng masjid iki mboten wani. Ku bareng kula. Disimbah-simbah tuwek, "Mbah, kula bareng kula teng masjid." Ya bapak-bapak sing tuwek-tuwek kula kanthi mlaku teng masjid. Melaku 250 meter teng masjid itu mawon ora tekan gone. Agek 150 meter itu pun kesel, Pak, pun kesel niku, Pak. Padahal lagi teko ngarep Hotel Hilton Madinah niku. Mboten kuat, Pak, pun teko mriki mawon salat teng dalan mriki napa angsal. Aku tak jam angsal, Bang, nek pancen wis ora kuat, sidane karo latar masjid niku tesih 100 meter jeneng sajadah. Angsal Pak Dokter angsal nek ra ngandel kula kancani aku tak melu salat teng mriki. Sidane kula salat teng pinggir dalan trotoar jeneng sajadah karo simbah-simbah. Oh wong iki wis ra kuat teko masjid tenan. Tapi nggih swara horen pun krungu jamaah teng latar nggih pun ketok. Dadi cara weruh salate ngoten nggih pun weruh. Lah tengok-tengok teng mriku ngenteni adzan maghrib niku enten nggih wong Indonesia lipat sebelah kula. Liwat ya karo nyalahke kula. Salat jamaah ning dalan kok kanggu. Ono salat jamaah ning dalan kok kanggu. Lingune alon-alone kula kuwi. Lah piye tak jawab alon-alon? Lah kurang ora njaluk ganjaran dapur mure aku ya omah. Lah piye? Lah nek ya aku salate nang Gusti Allah. Jamaahku ya lillahi ta'ala. Njaluk ganjaran ya nang Gusti Allah. Ono liwat nang gowo wong tuwek malah nyalah-nyalah. Mungkin iki gowo wong tuwek wis ora kuat mlaku kok malah. Salate ning dalan kok kanggo. Aku lek njawab ya alon-alon iki. Tak berikan tak banter ke sampai ben ora seneng nyalah nyalah tembong yo meluwo ingkung kae sirai bleset nang jero ada koreksi mencari kesalahan nih dewe dewe ngono pak jadi jawaban mulai kau sama ujung mulih mulih kok kakasen ngono sih buat salah ke sopo orang nih kok nyalah ke ujung lagi wes segone kakasen jangan nih kasih neng sambele kebesar kalau sampai nyalah ke sopo sing liwat orang itu nyalah ke sing liwat lo sampai mangkat neng sawah mau ninggal beras iso dadi sego kok cek kurang elok mau ninggal lombok iso dadi sambel kok cek kurang elok mau ninggal bayang iso dadi sayur kok cek ratri mau ngipi ampun nyalah ke wong wedok tapi pak segone kok kakasen ngapun yang liwat prapopo kok bu aku malah cocok sego atasan ini makan jam rola saban teko ngobri jam songo bedodo malah marah ke awet orang perlu nyalah ke orang itu
Wingko mulai salah jeng yang dia esok mau ninggalin beras, terus jadi sego kok jadi nyalah-nyalah deh. Lah sambelin apa kepedesan apa aku malah cocok sambel pedes ini. Lorone mah jadi urat rasa beber blas. Nek ra krasa ho oh ganti bingor. Aja nyalahke wong. Lah useng-usengin apa kasinan ora kasinan kok bu ya mung rada pahit tapi aku cocok iki tahu sak tengkel sak iris iso tak gumangan teko sesuk masyaallah kowe cek pinter menu iki dhuwit niki jenenge sirae mlebu nang jero banget lho boleh ustadmu balik sini so jelas ke jadu lo mas karti ngakon kulo wis bener-bener tenang ya wis pak bener sampean gak nganggo ilmune jago pak sampean mesti nyalahke bojone wong wedok omah-omah ya kana ya ini goblok lho paling goblok e sego kok atasen kok ngene ora bocah ulah-ulah lho lek ulah-ulah kaya ya kok digoblok-gobloke kaya keloro-loro sampean loro-loro sampean delok wedang mesti ra dikai wedange nang ndi gentong raga kal gede wedang lagi mereka apa dadak maidu sebuah ini lah tahunnya kok kasinan pak kaya upil sama nolah-olah diara ini tahu kaya upil kaya mesin mesti yang jawab upil dek semono irungnya sepira irung gajah ya rasa sedeng upilnya saat tahu zaman ini ngaji deh kawan orang ngaji pitung lasa ini tulisannya orang pengajian kok mulai gak metu dalam blablablas wah Republik Indonesia jago untung naik bacot metu wah ngono pak bayi coba balik naik rapetong rametu wajah ngono lamanya telah kleru ana bucenge senajan kerja tenanan aja lalileh nyebut nang Gusti Allah ya kudu kenceng ana jagone sing dinggo gawe ingkung manusia hidup harus berani menyembelih egoisme kesombongan dan takabur bahkan harus berani mencari kesalahan diri sendiri sirae dilebokno ning dodo terus biasane nek pingkon apa? Tumpeng tenanan itu enak lelene kita ya enak ya ini ya tumpeng modelannya apa pancen anggaran itu kurang aku enak lelene ini lelene itu jadi tutor urip itu jadi ya kaya urip lele senajan urip nenggon panggonan sing butek tetap harus semangat hidup lele niku panggonan sendirian kalir ikan laut ikan kalen niku sing paling tahan dengan air paling budek niku jenenge awes iwak banyu budek mati mujair banyu budek mati kakap banyu budek mati tapi lele bahkan yang sawah niku iso angsluk banyu jero lemah hidup seperti lele tempat yang seperti apapun tetap semangat untuk hidup gue kaya lele terus enek jereh teri ini bareng iya rene enek teri utawa gak teri ya gereh cilik-cilik kono kae hiduplah seperti gereh teri meskipun kecil tetapi selalu kompak dan bersatu gereh teri ning lautan iku kula yo gumun bersatu cilik-cilik ombak semono gedene kok ora doncu golek bojone yo tempu golek anak yo temu kancane teri cilik-cilik golek kancane yo temu padahal ombak begitu besar tsunami semono gedene Aceh hancur nek tetep amor karo. Ayo niku ra simbol kerukunan panjenengan pun kaya teri ngeten iki rukun najan uripe werna-werna tapi hidup bersatu rukun. Terus ana meneh anu napa jenenge? Kulub nggih, kulub niku nggih. Rokolan urapan, rokolan dong bohong, dong kates, kakang dong, iki yo rene. Saja
saiki pancen kumpung kawe iki ternyata. Nggih, enten kulupane ngoten nika. Enten jeneng apa urat nggih, enten tokolane hidup itu harus selalu tumbuh. Hidup itu harus selalu tumbuh kaya tokolan rong dina wis ana lolor dawa-dawa. Jenenge urat, hidup itu harus urip tembe enten kacange dawa. Hidup harus punya angan-angan yang panjang, punya cita-cita yang panjang gitu. Mriko nika terus enek ndoke barang iki lho. Oh, doke pun dirajang-rajang di luar. Enten doke niko pituture simbangian. Urepi siji harus siji ni kudu ngajeni. Mungkin biar gunung koyon dok menuki gundang gundung gundang gundung. Awai dini saat dunia lahir teng Indonesia, dunia lahir teng Jawa. Rakyat kau ngendirak rakyat itu ke? Mulai bareng lahir teng Jawa, mriki teng Indonesia ke? Satu dengan yang lain saling menghargai, saling apa? Saling menghargai, saling menghormati. Beda gawian rapopo, beda ekonomi rapopo, beda ilmu rapopo, tapi satu dengan yang lain saling menghargai, syukur iso saling membantu. Sing sugih bantu nganggo, bondo sing pinter bantu nganggo ilmu, sing pangkat ya Pak Lurah Pak Bayan bantu nganggo iku pertikel, sing rasa bantu nganggo tenaga, sing ringkeh bantu nganggo dono. Lah sing wis ra iso apa-apa kok malah cerewet bae nek pengen bantu wong liya mingkem wis bantu. Meneng tak wis bantu timbangane rame, syukur iso bantu wong liya. Kalau kita memiliki sesuatu kenikmatan, berbagilah dengan orang lain. Bahasane Al-Qur'an, wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Nek duwe kenikmatan dumen karo kancane. Kula ngandel nek piye ngumpul iki berbagi luar biasa. Sampun dipun sanepaken suguhan bagian ngarep tau ora ono sing gelem mangan tok utuh ora. Terima separo-separo. Karena itunya ikhlas ilmu berbagi dengan orang. Lagi nek niki ibu-ibu niku ahli gizi sedoyo. Telur niku nek siji utuh kolesterol e oke. Bahaya kolesterol niku marai darah tinggi, marai stroke. Nak separo niku pas. Separo niku pas menurut ilmu gizi pas tanggone sing laden yo aman ora gampang gundung. Dokter utuh niku kesandung sithik golek mulo ge sing bener nggih sepuro separo niku itulah lambang hidup itu harus mau berbagi dengan orang lain. I wong tuwa mbiyen ki leh meling ngono kuwi ora kok ngarang ki. Iki ilmune wong tuwa ora kok ngarang ta. Umpama iki ngarang angel lho ngarang ewok ngono kuwi mangsane kok. Terusane opo neh kok? Nah, gulai musuh enak kok yo. Ya wis sih. Terus enten anu, enten iki nggih, enten tahu, enten tempe, enten kentang, enten telur, enten tomat, enten super mie. Ini sebuah simbol hidup itu harus bisa berbaur dengan orang lain. Pintu yo niku mesti sing becik yo enak, sing rada elek mesti yo. Nek sing elek mriki kan mboten. Ora enak. Mesthi enake becik karo becik banget. Tapi teng dindingan tiyang iki modele ngono kuwi. Wong sing nganyelke yo enak, wong sing nyenengke yo enak. Mula sampean cara duwe tanggo kok nganyelke ora sah pindah RT. Ngapa kowe pindah RT? RT nggonku wong nakal-nakal. Ora sah pindah RT sing mbok tekani ku sing nakal yo. Neng dindingo niku padha urip niku pancen campur sembingah kalir. Kok golek desa kok wong saleh kabeh ora enak. Golek wong lomo kabeh yo ora enak. Mergo desa niku isine mesti warna-warna. Ana sing wonge konsisten anggere nampa amplop yo milih kenang. Ono sing ra patek konsisten, ono batae telu kok amplope sing ditampa wae. Aku yo ngerti RT nggih kula mriku.
tonggo kulo niku enek tenan lho Pak Dir. Tonggo kulo niku enek nggih. Omahe kanggen kulo 2 kilo, Pak. Ngalah kok ibu lho, piye ta men? Wong sok dhewe. Dindinggon ngoten ya. Kulo urip iki nang dindinggon sing penting iso campur baur karo kancane. Saling mengajak satu dengan yang lain, mengajak kepada kebaikan. On Agustus ingoten niku, muga-muga Indonesia tetap menjadi negara ingkang bagus, hidup beraneka ragam manusia ora masalah. Beda profesi rapopo, beda sugih melarat rapopo, beda pinter gak pinter rapopo. Hidup itu memang harus beraneka ragam, dilambangkan dengan di sini ada bunga-bunga yang beraneka ragam. Pengen apa kok kembangnya gak sak warna nah, karena tidak akan indah. Putih kabeh gak indah, abang kabeh gak indah, hijau kabeh gak indah. Mulut putih-putih nono petetan mesti kembangnya warna-warna. Ternyata keragaman yang dirangkum menjadi satu itu sebuah keindahan. Terang aja Pak, mang nyawang bujuni sambang. Bujuni sambang ini rahinnya ayu, ini mergosak rahi sekilang isinya warna-warna. Rumah bisa uripe ganteng di mergo isinya ono lanang. Nisa umah lanang, kabeh, ora gaya. Sampai umah wedok, kabeh. Ora gawe. Wis ana sak omah kok misale sak omah kok isine Pak Bayan, Pak Lurah karo Pak Pondro. Pak Bayan, Pak Lurah, Pak Pondro. Lalu ngidul kok wong telu. Isine ora mung bentik tok. Ora gawe nek ana sing lanang ana sing wedok itulah indah. Dalam satu wajah ini ada berbagai macam organ tubuh. Itulah wajah wanita menjadi indah. Ana mripate, ana alise, ana irunge, ana lambine, ana ana untune itu menjadi indah. Oke, ayune wong wedok iki mergo isine werna-werna. Mula bapak-bapak nang di bojo cerewet aja sok mbok ngene. Wong kok cangkem tok. Ojo ora enek wong kok cangkem tok iki mari. Mesti yo werna. Ibu-ibu tahu diuneni bojomu kok cangkem tok ngono. Oh, sunek tahu diuneni neh lumara, ndang Pak Budi ngencangkeme sing ndi. Lho mung sita, liyane udu. Cangkem tok piye? Aku tahu dolanan nganggo komputer niku to, gambare wong wedok ayu niku. Nganggo Photoshop ngono, mripate tak ganti tutup, irunge tak ganti tutup, ben dadi cangkem tok ngono. Jebulane malah elek kan. Padahal mau nek ayu bareng kabeh tak ganti tutup iki dadi elek. Ya, aku karo mbayange tutup sitok kowe ramene semono nek cangkem tok endah tenan. Kula iki umpama gelem teko Jakarta wis terpisi dengan TV kula niku. Ganteng kula iki megah aduh. Dadi wis pileh bangsane jempol kalangan lembat ngono iki bae. Pas aduh teko Jakarta. Teko Jakarta. Nggih, Mas Wondo tak dungake wong kula sisuke ngisi ngene iki teng Kecamatan Kalijambi. Muga-muga sampean sesuk wis lali karo sing tak pidhatoni. Nggih. Ora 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 sampean tuku laleng, nek ra laleng teko kono mesti lah padha ndek ini. Tumpeng kali buceng kan. Lu sing mbok apalne mung tumpeng tok kok piye. Bapak Ibu ingkang hormati pun ngeten mawon pun dalu mugi-mugi negara kita, kampung kita, kelurahan kita, kabupaten kita menjadi negara yang makmur, adil, makmur. Monggo dipun paringi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dengan tenang dan jam matur, lepas jumpa kapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.